Bismillahirrahmanirrahim. Lima itu telah menyelamai. Beruli sore kayu. Utawi kidarita. Hikayat kang kaping kali. Sing wasta abroja kembuta siap loko dingin siap abroja kangling anak pratama sesu mari bapamani ratakan mendingan ngaris masa apa tuan dak yaya siapa kau jadi wacana? Pemisah di sini yang disun dari olian mereka di sini umur saya desa saya desa rumah mama nganing malas apa nganing petang ngaji catatan mulia anak malaikat berapa maka ucap malaikat yang saking petang ngaji Mesekin betul dengan penalingan Berti buruan nira Semiki wajah orang wiku Sabah rumah saya yang tak diwari Saking mengusi malaikat mereka Rawan mali yang adika Jangan kau rejani, lan mani sedih masa tuh kesun anang kelan. Sebenarnya sih lagi emang nganing, indah mu sataran kata makan esun lagi. Ing suara ni malaikat tangan nikah Muhyiddin ikan berkah makan isim lagi liwat betinalah segera isun punya muli Inggris meneta nasari tulai so nanjuk dulu kembali ibu mandirai kona sunali saking hati meresi mandirai minasa suara maka suara mandirai dewasa namulah kona kew halwa Tinggal sama presiden yang pinggalikah sejak seniangan tu, ada lebih kawat sahaja itu miraki. Anak suara kamu tak maling manila. Maka nak cari suara, eh ambil kerja. Karena sudah muli sunul kencing adam maganda di duduknya pasiran indra ngapan tidak tantun kardi sunkon baik anai baik manira
Yang tidak tentang indra warannya celai mari kau dorin jangan sama tidak jalani mari nyawa masih rumah kau kan telah dituru anak dini ngawas tapi usura panai kerjain kau kerasa dini isu ikuna hikaya tinggal gabin tiga kuata sawiti musami ingkang wasamalo anak raptawo sasiki takin nengis yang mwitin puna pakrani kuon tuan yang diawalia dari si luising sesama Tuhan warta kena sadaya nyamba siangga ko dengan nikah kena sakit wedi manira tanyalo tanyalinyo satu ni uribana kama sungga pun kayata Yesus yang dangu duka naik dasa jela nangis tuan masih adik di mangsa ni wong tua sarpa Sondong amangan-amangan naik dan sud pribadi serta kawan wong kata makan esu nanut murid mari kita menjadi sapi perhatian menukur esam benar makan asak sana benar ning manira serta koro iku anguta temu di nikang mereka Nyabrakori apa Sirakin hari yang midi suka kumamangan warna sirakin hari Dening nyawa masuk majati Kena namangan dan turunnya Tesun keliwat negeri Nyata suraning sapi Sigra Yesun mantuk di Wesma Saprapta di sini Wesma Makanis untuk muli Atataing luhur gunung arfah wastani ngarga wakang ngerta mengaji ngokening kumpul anak gunung arfah nah kita palanya risampuni ramangkana makasih menjamin kerasa kesain negara Baghdad di makam aturan kesen widin ingkang api nun ingkang ibu hanya ibu hamba senang katuan ini karena Allah langsung kanikah kaulah pamir kesah datang negara Baghdad di kang ibu di badan asrani yang anggul tangsi bimbing asa pada ini
Tidak terangan etan isu nuhuan perang kalian era gusti amit miyos marimba raja badan siap nilko dirotan siap mulai kang kakasi datu dasa kang badak binak prakesa eta tadi kukunan kan iya, orang keluari orang mencet kena kupu Kinanti. Kinanti mah mun ke sebelum mah dalam ngerti teh budak letik bisa ngapun teh. Budak letik bisa ngapun. Mabaku ngapun napoti. Nyangan mama saya so pening ubuhan, non bayu nu kapangi. Hari berang garang tul, pinu di nyatang kagai. Kisada to perakan, nu pitu non garana, lorong lamun te kapangi. Nanyo abade nanyo sasenare sami bu tangalap binar tumuli gereke antrin kundang serta senakan ni tetang teka niratang putra hariri ingkang buari samun harum datang ingkang siwi aduh anak itu anak mati wakmu sirapin senang yang tenang sibia dati gagal silani hati musing kekasih su penulis
kapangilawan ko pala po na ka matinuturi para sa iyong braja pagdan. Kopila, kopila, kang tinut pindi. Puhosa manikang ibu, kalintang de ning pregalin. Sapadari kang putra nuk pasirin kapti, saksana sarikang warna. Puja tilas si kami. Amu masing kalbu, datang jawa dari hati. Jadi sunran ngani, ngani ngusagi wadana. Kesuntekan di nekang hari. Lah kan dari kamarnya dengan mereka ibu kalintang dek minggu musang siapa kali rumus praktai desa panggannya nikah siapa kali rumah gana resut mingat ingatlah rasa widi. Makanya suntuk kamu lawan nunggang tunggang wajib wong anaknya sabda kabe ikut suntingan di pada megang kokila unikang sututuri. Sagain kopila sampun akan ada dayanti iwa dagangan pesan kakak beda jenderai dan ibu kang sami dah kang sami nunggang turagi. Iya mah dina kukuhna mah sama kulaba ieu mah. Lain kukuh-kukuh batur ieu mah kukuh-kukuh kulaba anu nu eta anu katarabasa teh bodoh pamanawa. Thank you.
Orang kiwari pukul nama di nama Pangkur. Di Pangkur dia hanya mukul mengus sama kula baik. Risang pun ya pun kopi lah bina kalah ngerti nemu senti. Kopi lah kan minmu menimbul kang samida. Karena siapa kau dedek di nunu dening wong gal sabida. Mangkana wong sa juga amaran yang merisa berkodi turah sari namu cipegi apa sebab-sebab ingkang sirah gawase abno beramu hepeka purufa dinar serta disunyi bayi tanah kemung catur tapi kali kau mus malih, aningan di perayu ceran aku ni dina ada di nasib aku der, yang cerat rumus yang aku, yang kada kisun, mana yang caca, kerekan cun pasti. Tuan megang ing punya nasional kira bagi dema pasti dalam indra anu tinggi nasa tu dasa mapan bangwanira amang sunduk kuduning kaliwat insandra tan layak amuti demi belum kiralamu semua tada anggono ratu anaknya saya di sambilin adina namu samudin inilah saya senang segerau malih mari sehatannya apa serta nira pekir siapa kau jirwacana anak patah kuliner ratun putih sudah kau ningkan lagi sungguhin kuih jatang mereka bekal kamu sirat tanpa tenang jenodora dema paye sayati makai maga bekal ikalunga angu pulih pangulune pus berarti sekarone padamu pengulune pasti tinggal pula lagi temulah siap nyoko di jalan pengulune begalani dari gue endong anda nyira nuya mangkat lompuni dah segala tanah minum rauh
kai penaibong mega kumpul ningaran jabar lagi andung harta sami. Sampun tobat.
Malita na na sa pitikanto, tananika, inarsa, nira. Saya bulan kudera bersama kumpul sakuming bunga meso ngapenggang harta niko pilah uni kamu lihat kesadaya sewang-sewangan yang ada ini dan injama wismiyo se Abdul Qadir sehingga mali pintiga inono masa melebet mali sasamu nikapi telur siapu lafa mula mari saya berkodir disaksenal amatur turut kami angkat indah nak saya Abdul Qadir mohon terani metra mengganti kata junari saking siapa tidur pedang dekat tetap ramah iki wali Allah kang luhung esok nesak yang wali bandar orang koni sununi mari ke sabu kodi selang nanging anak penisu depon sirak pada beruai ku jen wali Allah kang muku anggamu dan ora isun karena nyakan semuhidin siapa lupa hingga perlu satu nesu nanulu sejelamu isi rai se Abdul Matana semuno samping beda kangkanan pratamari rai magri sorateng te jekang kiwe sakungin prawriya kahanan inasa bandar
miwangini ya negara. Di samen penemang tanah Yesus nadeni sato. Alhamdulillah karena bapakku Bapak Rati, pangudah-mudahannya teh Bapak Rati sing dipanjangkan yuswana anu barokah amin ya Allah ya rabbal alamin. Ulama kelagu dilah ya mah. Ngandika sabua apa semongko Tuhan us prakta maring negara Baghdad yang tiwaktu ku Tuhan kang ngamarentah sadaya saguming para aulia kang ana ing desa Baghdad miwa ing lian negara ing samapan emang kane sunan dueni sataku kuluruk sanalika samapan ayam Tuhan ku kuluruk tan bentare prakta ing dina kiamat masur keramat Tuhan mangga semua pasake pusaka nirapan sampun sidungaken sedaya ing semuidin kang mulia orang akan pasujudan miwa tasbelan kawacat tetangan sartalan pinggang usti narima sedaya ngandikan sambul apa becik Tuhan beatana seabdul Qadir wacana hamba usbeating kuna ing semasumikan nama sasampuning mangkana aluaran kang sayangka saking madrasah sedaya sangsana sambul apa segera tumundang sing minbar alunggu ing amal andam sahajanda kang asta Abdul Qadir jalan tur sarui aris wacana tuaning besok pamayen tekang sawiji masa mapannya di tuan uga anggen teni lunggu hamba maka tuan doa kena den ulas maring wong tua maban saguing kamulian usana ing atas tuan lawan sawijin carita saking sebajar kamulia lawan satunian atas be abu lapa kang usinuakan ya ing Abdul Qadir jalan namun dina kening kasma wicile munjar periangga kelawan mali kawaca pangi sunga syabu wapa yen semudil sumala jejar tingkang risukan winari sedingkang sahabat awasta ahli aulia haitikan terbe putra sasampuning sumala jejarit iku temudak maring sewasta Muhammad wa iringkang terbe putra mangkana mali ku capek pinggang sing sambu apa
dan kengingan ginarapan dening saking manusia yen anakang anggarapa yang titangane puara baliin dada priangga lawan sawiji carita saking selamat ngandika nalika iki masa sadol Qadir taruna suntingan yang teja lewi padang anrus yang sabta petala miwain sabta akasa tangu cabang nyarita lamun isun isun nami arsa saking luring akasa ageking gagana suara ning paksi soka tau jari paksi maka Abdul Qadir husnya tengaran wong sidikia ikayat kang kaping panca saking syamullah kang wasta yusruni kang darbe putra Yamani ingkang negara sapehi ingkang majam Allah nganti kamakai son seji masai son lunga ing Baghdad bareng lawan anak sapo iku rewang ison lunga setia anggulati pada ilmu ning Allah kang mulia sakaroni anunggal kasyamullah lan anak sako mapan sakaroni sama ngarep bating sukma lawan sakaroni arisa unjungi maring ulama kang ana ing praja Baghdad lawan ing Baghdad ana nengge sawiji wong paria ingaranang gosul alam mangkana gau sinarita kakening kamulyanira lawan otakeng punika tangka tinggalan dan dening jalmangin yang anawang arsa yang unjungi kang sarira yang tika tinggalan kang warna maka tumoh samudaya kali lawan anak sakoran semuidin katiga Syekh Qadir nalika iku pan masih taruna sami yang kuno mianut marga naksako awacana mengkoyen prapta ing Baghdad sun soal gaus punika lawan masalah kang parianga pantas mangsa kajawaba Allah mali wacana yang isun tekamaran merana gosiku mengkosun tanya bangunangane sun coba usik isun yang wardaya mengkosun kon ambeda ambadya soalingkang anang nala sartalan jawab apa Tentu Qadir wacan isun angin doing sukma yen duwe cipta maka anyu aling gaus kang mulia panggaus iku ijaksana risang punira mangkana sampun prapta seketika maring negara Baghdad seperantaning pernah hanira gos ikutan ketinggalan bindel sesang ketiga semuka dan hingnala tanah layak mulia ketinggalan wasiku inganan sako amuas esmu duga babu sirana sako
izun mureng karpira tuhuk sira arisa nyobain sajroning atira ana swalingkang paryaga anu suanira mangkene jawab iya anang sanggotan wacana lewat gegetuning manahira dening kauruan musike sajroning nalanulya gosi kungan di kauruhan niranang sako tuhu kapir kengilan muhrubing mustika nira neharga sikutu ningaling Abdullah sahan Abdullah sun uninga insake karsanira usikira ing wardaya sirah maliar sanyoban unu sualira mangkene jawab iya Abdullah wadira besok sirah kenang coba yang dikasabuting angganira watas pepentiling karena paliputan dening dunia lawan sirah liwat ala dening tanpa tata rama rinsampuni rawangkan merga sikutu mingaling siamu kodir jailan sigra dunia pinaranan kursarwi tanah tarang kragrama maka kau sikungan dika syahdul qadir kang mulia satu ne dua uga Sukmajati lawan Tuhan suka maring Nabi utusan yakti Tuhan sun tingali ing Raja Baghdad besok Tuhan kang amusti lawan sun tingali Tuhan lungguing mimbar serta Tuhan ing benjing duhe pangandika ing salur mimbar sagung ingkang para wali kusadaya ingsun para takzim lan satune sake wali Allah pun nake ana ing dampal isun soraning dalamatan dalamakaning wong ahli wongiku pada gungakening Tuhan sami sawising ucap gosiku dan kaksi sesampuning gosiku tan katingalan maka tuang ring satu nehus nyata Syahdul Qadir jalan yen kaparat ing nyawang widi lan wali berkahin gos punika uni lawan cinarita sampuning makananer wos lami-lami berata ing masaning jumenang aulia
yang bukan dirjalan datang selaya cetoni gosikuni mapan punika sedaya kalian dari syamu qadir duka kumpulan lawan para aulia lawan alim-alim riwahun fos-fos sarta wongkang sarta wongkang-angali innalikai kusamu idina ucap insateng para walia naik dalam makan sikilison sedaya bunda kingkang para wali maka sakung yang para wali sedaya sajutan miwal kakti amin tung pada saka pada sakaing wali Allah tak agungakan semuidin tuh aulia kan dinanggungin paribadi cinaritakakan malianak sako angulang sengaji nataim badan maka naging sapa utusin desa rung anjel mena ing narendra ing negara Turki semperam tanah yang perajarun marang sako raja rumah ningali maka maring anak sako mapanguskan kawruhan anak sako yen wong alim sarta pasehat pira-pira kang alim maka raja rumah umpulakan sekata yang kang aran kisisin tegesa punika pandetan yang nasoro maka pandetan yang nasokinan madak dening narandera rung angadu susu alan lananak sako pandetan nasoroni sewijitan anak mangka kuliah sakabe kisisan ilmu yang tanang sakon sinahan dening sangaji malawun cino malawus dinunjung nunggu anang sako maka uslami lami anar sako tumingalikang wanudia putrane sare bupati kang masih kenyawar dana ayu lewi aneng sangka lewat dari kasmaran tan kena denda guling anak sako matur sari narendra ada maring putri kinarya garwani seri narpati dan ayun dua mantuk anak sako sehingga ang lebat agama nasoro maka anak sako rehira kaliwat berengit dan dia warang lebat agama nasroni lawan cinta ditakakan malimah karena Allah wacana maka satu nesuning dimiskin sun dinunungkan kekasih Sultan Nuruddin maka sun tinita jening seh Prabu tinu awen mongkong perajaan reang sawa wong kuning negara lan wong mancanegara mangka mesun kalewa sugi lewi demani semari ngartalan waktu-waktu tekan erom tan kenang surut maka ujari suning hati bener tan anasiwa
Jotoning gos dongo dan kabe panus kalungguan dening isun miwah dening Semuhidin dan opat anak sapo. Hikayakan kapil sudah winar nisaking sekakali ingkang mulia kang agung agung karunik kawenang kakasih pun pangarab Syekh Umroh Syekh Umar Kemani lan Syekh Muhyiddin Abdul Qadir dan takoni dening wong lanang sanunggal maka si wong kang tetakon pun apa sebab tuan ningaranan Muhyiddin ing purwakane Abdul Qadir angus mulani sunaran Muhyiddin ing sasananika masa midar-midar suning pada desa Baghdad isun datenang gokas kumaris bener ing dina Jum'ah ing dalam hijrah Nabi sinalin 511 warsa waktu iku tarane Semuhyiddin kang umur anangge kawan dasaririr ya Abdul Qadir nabda makai sunanamu wong sawijong kalaroy ingkang sangat kuru aking sarirane maka wong ikuan ucap assalamualaika ya habibi hey, Tuhan Abdul Qadir Tuhan kang bahagia maka sunjawan salamnya waalaikumsalam maka ucapkan agering satu nelah tuan parak saking isun isun parak saking tuan tuan uga anglung wakening kami sundung wakening tuan sasampuning ucapkan agering maka cukur jasane wong ika sarta becik rupane lancayane semenu maka isun mulia ningali nulia wong mencah maring isun musen Syekh Abdul Qadir Jailan anata tuwani hamba angurwi maka isun amucah satu nambatan udani maka wong iku aris wacana isun agama yakdine lan satune isun jumeneng isun saking paningal tuan lawan malih samenu sampun anguripaken nyawang sukma maring hamba sebab tuan anguripaken agama ni nyawa widi jadi tuan kosunarani Muhyiddin iku sebab tuan nguripaken agama ning nyawa agung risan puning mangkana nuli wong iku sun tinggal dulia sunan jug-juging masjid arsa sholat maka isun anon wong lanang katemuan aing marga awe kaos wong iku ing kami sarta ngucap maring manira mangkana ing pamus yang juluk aranisun heh tuan Sayyidi Muhyiddin sasampuni wong kanul yang sholat isun jumat sawising Baghdad maka sagunging manusa pada marani sun awe salam
serta tangan istun dan nambungi lawan kabe wacana mangkana kabe ujareng widin kang luhung mangka istun gawat ingati ingali orang awang sewiji lagi sun ingaranan semuidin dan durung awang sewiji panggonan isun wakca Ika yang kapil sabto inar nisir sehari pengputra suri bini jing bangsa leyak di sunang rungu pangan dikana semuidin mangkan ikan sabdana sun lunggu maring panggonan kang sunyain rohina mewa ing dalam latri atas isun pariangga tan anasar tan isun seiji maka wakin sun tinekakan dening syaiton lewi ake pangkat kang rau lan setengah syaiton sami sarju samia nanunggang setengah lumaku lan padang gawa senjata lawan pada rupane amu modeni sawane anggigi nani lan kabeh ku arep mateni manira sawane ambalang laguru bimbeni kabeh sawane pun memodeni tunggak lantang sir kami isu tan obah tan ajri isun makan uliana suara saking sajarning batin isun pribadi mangkana lingin suara anga degan sirang dokot diring sekeng seto iku sedaya makai sun satu ni ana tepakan isun maring sirang lawan maring sun kuatakan sing kitulung isun maka sawisi mangkana orang naisun angres orang naisun angresani wadi ing sakating seton maka sakating seton sun boroni pada melayu ngiri nganan wustan katingalan sakabe maka nakang rong seton si dia memodeni bangu capek makan mundung marisun Abdul Qadir lunga sirat saking kene yen siratan lunga yakti belai angganira lawan setan ikum memadeni lawan sangat tingkang panggigila nul yasun tabok murdani si syaiton ibu pada melayu ya taisun ngamuji nyawang widi nadampi tulungi nyawang sukma mahalu la aula la quwata illa billahi aliyah